Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yi. Wes nanti mam nek maem pelan-pelan dikunyah Ya, es bar mandi. ndek bengi yo aku adus neh pemirsa. Bu. Ya, Chutney. Nani. sarapane tumbas pemirsa wis gak masak kengko buah nek gae. Oh, buahin kok yo. Iya. Buah lenggone Mase makjah Kang Mase makjah sing almarhum kan duwe gawe. Terus engko bareng-bareng pemirsa yo nulung biyu. Lha engko budhe terna buah ya. Dadi engko ya nek Bunda, nek Mbah Yi, Intan, Maksum, terus apa ya mak malam. Nek Repa gak melok ya, Bu Repa. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon nduk renek sing budak. Bismillah. Sego Tempene pecel, pemirsa. cilik kok pemirsa. Lho yo cilik yo iki. Lah iki Wis cilik. apa wong 5.000 dhek dikeki cilik ya alhamdulillah. Cilik Kayak men. gede ya alhamdulillah. Kayak kinara cilik yo. Iya. Gak oleh aja mbok padha wae, aja mbok protes wae. Iya. Jenenge bakulan yo Ndek ini kinara awake panas pemirsa. Minta doanya ya pemirsa aku ya. Kinara awake panas. Ndek ini tak sikile awake panas kok iki kok. Mbak Indah gak cerita, Nduk. Apa? Mbak Ala ngabari. Aku lah ngomong mbek ibu awake panas kok. Aku berdoa lho pemirsa, bismillahirrahmanirrahim. Enak Bu. Mantul. Mendul. Nek mamane ya. Mbok sithik-sithik ngomong. Dikunyah. Mbak Ibu. Indah, Apa? Mbak Indah ra cerita mandek bengi aku nonton postingannya Mas Dimas Kinara belajar. Belajar. Terus awake panas. Muga-muga yang paringnya sembuh. Amin. Dek mana tumbas sego pecel antri, Nduk? Nggih. Gak ada Intan nomor 1. Anak Mbah Wai. Iya, maksudnya kan sing tuku antri. Antri. Intan ada langsung didol dhisik ngono maksudnya Ibu. Kok apa jarane Mbah Kori didol Oh, dhisik. tak dol dhisik kan ngono. Ya ini sepanjang perjalanan Apa? udan kok ora, Nduk? Ya lumayan terus. Dek ini Ibu Apa? kok tinggal langsung mbah. Oh, langsung bombah pintar kok dok kowe. Iya pinter lah. Piye lah nek gak pinter. Lah engko ibu kan bombahnya ta ya. Heeh. Gak konten apa engko ibu tak syutingno. Mesti anak lagu ibu, ndak olah mbok syuting. Dubbing kok dubbing. Mbah, Nduk. Anak lagu tek mbok syuting iki copyright ya. Mbah nek konten apa? Enak. Wah, Ya. Bayi kok yo melok lah. mbok tinggal ke mbah-mbah. Ya pinter ngono Terus kuwi. bareng ngono, Nduk. Udan teko. Ya. Kok nang jero bundang lebokno kumbane dhewe. Ya. Ibu nglebakno kumbahan. Heeh. Bahan untuk terang sedelok. Dia pe metu. Apa nih Dilen? Apa ngopi Budhe? Tolong ya le benekno lampune Budhe. Lampune kan dituwabrak angin to, Nduk. Apa coklat. Iku ndak apa benek no? Lagi dingin. Terus ternyata kabelnya pedot, Dok. Kabelnya kudu tumbas noneh di iki ya le sesuk ono noneh ya. Kok sangangkon nak sila ya, Bu? Wah. Yo iso.
Iki Pak Silo dikongkon juga iso tan. Wong Jakarta. Ibu kan mesti cerita di ini lah. Jakarta berangkat ke Jakarta. Mas Dodi tadi nganten. Untuk orang sana. Jakarta. Enak. Enak. Ya ini sejak nang daerah Mbak Indah. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Terus tumbas kulineran maem. Iya. Sego goreng. Karo Mas Wahyu. Oh. Alhamdulillah sepanjang perjalanan Kinara gak rewel ya Nduk ya. Mboten. Pinter. Jaluk gendong Repi, bar ngono kuwi njaluk gendong Mbak Indah mbek Repa wis. Ngono. Lah tambuk gendong. Aku gak iso. Dibong kok. Aku Belum ning belajar, ya? aku kan ning guri, Bu. Aku kan seneng aku ning guri. Dep pipis sama nang pojokan. Bengi-bengi teko ibaratnya sama keluar itu. Apa? Entah mak. Aku mah ditakok ibu. Ditakok Mbak Kari. Wis ndek iki mang. Sing ndek bengi kan cerita ditekoki. Ya kabar ibumu piye ngono? Kabar ibuku piye? Baik. Baik-baik saja. Sing tekoki ngono. Ya bapakku to ya. Baik-baik saja. Oh, tahu Mas. Enak sambil. Intan mau mrene izin apa ora karo ibu? Izin ke ora mbek ibu? Yo izin ya Pak, masa ora izin. Ya. Penyampaiannya iki bulet ngono Mas, tapi aku paham. Wow. Cuma disuruh ibu ya. Ya, tak ngelapi. Terus pemirsa muga-muga paling sehat semua. Amin ya. Paling rezeki sing lancar berkah barokah. Selamat berhari Minggu. Ya. Selamat beraktivitas. Selamat ngono lho pemirsa, healing-healing lho. Healing-healing. Iya, ndek bengi kan kene ra healing-healing ya. Soalnya Soale ket awan wis udan wis nang omah ae. enaknya masakan Mbak Kori. Lah ibu pengen masak apa aku tak sotengno. Tak sotengno. Bingung kan masak apa iki. Ndek iki gak masak nang ndek iki tak tinggalno. Gak, aku ndek iki gak masak blas. Dan ndek ini bunda masak apa? Bunda. Gak masak. Oh, gak masak. Pak Utaya piket. Ibu ya gak masak, mak tonjokan. Ayam Betul. goreng ndek sambel. Wes. Terus rondok sore ibu gawe bubur. Terus Intan datang. Ya wes ngono tok. Apa? Kalau tempe cek lagi nih mbak maem. Lah ibu, wis marah ngono kuwi. Oh wes ya? Mosok tak kira aku marah. Iki ibu Wes. sitok. Iya. Sok. Wes terima kasih pokoknya untuk pedagang-pedagang yang sok-sok dodolan sego, dodolan nasi kuning lah. Walah nek sekiranya ibu-ibu kuwi kadang ya kaya aku kuwi ora patek. Awake ora patek penak. Wis ora mood apa masak esuk ki kadang rasane sirah ngene-ngene. Wis kan nang tumbas sarapan. Sangat membantu tenan kok. Memanjakan ibu-ibu
Sesekali pemirsa nggih. Sekali ibu. enak. Awake dipenakno, batine dibahagiakno, wis tuku sarapan. Masake kuawan. Pelan. Kali iki Nggih. ya kayak ngene dia. Iki semangkane ngono nduk rupane. Mbah. Mbah pakno. Kok tak apakno aku ya ora ngapa-ngapakno kok. Tek rupane koyo ngono. Iku sapa sing ngono sapa? Allah ya Bu sing ngono. Ya lah ndak mosok ibu kowe ngecat semangka rupane ngono. Kok Bu entekno iki? Kosek. Gak entekno aku jerene pitike mati. Iya, mak Jo pitike akeh kok. Lah kan sing dipitik Majah ibu kan ra dipitik. Ndek kae basis duwe pitik mati basis. Pitike basis kan biyen kan kandange ning omaham iki pas urung dadi pitike akeh. Lah omaham saiki wis dinggoni yo. Pitike yo wis gak eneng ya. Didol dibeli dhewe. Iku ibu mbeleh apa jenenge semangka. Ibu mulai semangka sire. Semangka. Wes pelan-pelan nek mak. Enak kuwi. Alhamdulillah. Ndek bengi Reva nganggo seragam Bunda Dewi, seragam Persib. Pasti mesra. Aku anu nduk tenanan. Dongakno, Mbok. Iya, Nduk. Mbok itu selalu mendoakan yang terbaik. Muga-muga ya nyocoki. Ngono. Ayo pelan-pelan dicokot aja langsung makleb. Iya. Enak semangkane. Iya, alhamdulillah. Umane Pak. Ayo, Gak apa-apa. wes kenyang pemirsa. Cari persiapan. Persiapan nih. Dawang ngantene jam 10. Lah. Enak ki, guys. Apa? Oke, Mas Wid. Listrik kamu sampai ngik-ngik. Golek pulsa listrik dhisik. Ayo, ayo. Ayo. Iya. Tak buka lawang. Terus baru aku alhamdulillah karmangan. Alhamdulillah. Emang langsung ketemu guys. Rumah masuk. Empok. Tempenya cukup dua saya. Ora. Nah. Kerasa kakak aja dibuang ini Bu. Jangan ya. Aja dibuang. Yo, kena tunggu ada sampah toh. Iki lho enak guys semangkane. Semangka ratu. Ya semangka ratu. Alias ratuku. Ratuku kan. Wes alhamdulillah. Lah ibu minumin dhisik gak njupuki. Kok Nggih. ora usah. Wes, alhamdulillah pemirsa, bar sarapan. Ini kan aku ora diguhudake Intan. Oh, kae. Lho, kae lek sum yo nganggo warna ngene iki pemirsa. Nganggo warna kunir bosok. Lho, kae. Oke, Intan mang ndi ya?
Wis pinter dek wis Bu aku rasah melok wis gede yo isin aku Apa yang bojo Pak? lah yo masa aku ki lho Bu apa yang di bojo masa buah melok yo asline apa melok yo Dek yo nganggo kendaraan ireng karo basis barang ternyata kendaraane ireng dipakai Pak O dinas ning Blora akhirnya kan kuning kuwi kan Dio Ibu Yuni Bunda Dewi mak malem karo mak Sumpas wis gak apa-apa wong apa jenenge Intan yo nek tak jak ngono kuwi pemirsa yo kok kan darani pemirsa masa Intan wis gede melu kadang nek melu tra yo diundang Intan yo buah sendiri jadi amplope doang kok Intan ngemplungno dhewe kok naik kancaku yo aku melu iya yo buah ibu yo buah Intan yo buah wes cus tak wis cus kembar ya wis ning omah gue tak budal ya kok syuting ngatan ibu tan oh ya wes mbah pemirsa wis diceplok wis bareng ben lebih aman ki nganggo sendal nduk tan nek iku walah tembok Intan rupane cah mbah kena opo iki ya wis buke berangkat gak mbok syuting ibu ya tidak tahu ini Bunda Dewi Bunda gak kudungan Bunda wis ngacak cah iya jajal assalamualaikum halo Bunda cantik aku jaluk tolong Bunda cantik Demang Intan wis didaftar ya di rumah. iku sapa Iki kan ada rencana mau beli ireng, Mak. Saiki mau beli ireng kanggo. mobil ireng dibetot teng Blora Blora rombongan iki Mak ono akeh ya iki. Ono nganu Mak wong. lek suwane kita aduh piye tan lah piye kok tak leh he aku wis gede Bu apa ndek bojo Bu terus aku apa ning Bali ae ngono Susu suka dijane Bali Ma, aku bocah ning Bali kapan, Mak? sik to sik teni sik bisa iki dikompos sik bane ya Tapi aku kok ngarep kok ngarep tidak ngarep ban masuk teh. lho iso ora janjian lho pemirsa dadi lek sudah kan aku wis nganggo klambi iki Tapi jangan iki pemirsa. Iki kapan ki, guys? ayo leso men aku tas iki Hitam di atas putih kok. Bunda cantik. Bunda cantik. Sikile ibu ki nganu mak maksudnya ki kok sikile ki nara mlengkung Wah, cantik. Aku tak mepet kumban ya. iya dadah iya si Bunda alhamdulillah pemirsa niki sampun nyampe di tempate saudara Magja pinarak wonten pelaminan iki pas temu nganten sinaratan wonten ngajeng piyambak pamengku bakti Anyindur putri kinasih dalah Atmod Jolantu dia kasindur tindak wonten pelaminan sedianing bapa pamengku bakti badhe hanimbang bobot bebet bibit temanten kinasih netepi upacara adat Jawi adiluhung iki lumampah wonten laladan mriki wis tak nyoteng tamune ae jembuh dalipun para winasis ing karsa Sungkulada ing Madya Mangun karsa Kupuri Handayani kawustara sinartan wonten ngiyat-ngiyat jeng piyambak nenggih ingkang rama kadherekaken sekaring pawiwahan sarimbit sinapun muntatipun sekaring pawiwahan nenggih ingkang Ibu Kupuri Handayani dherekaken lampahipun Bapak pamangku sinapun muntatipun ingkang Ibu nenggih juru pangrengga busana kula saking Safi Makeup ingkang hampratitesaken lumampahipun upacara adat Jawi adiluhung kinarya lumaksana
Saya cedak, saya caket, saya ngalilo lampahnya bapak ibu pamangku dadi kaya hangas ngeten pinangan kasih. Wis mak tak melok duduk aku. Duduk ning kene. Lampahipun upul curadet sindur binayang Dek Dewi ning kono. Bapak pengapi-api Tadinya bapak pangkune mak. untuk sekarang paling Yes, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit tambah sembuh. Pundi? saya cedak, saya cetok, saya Walah nggih. Pak Silo. kadang bapak ibu desa sakmun tapi pun lagi proposisinya Nicola Pak Silo nih kaleh. khususnya Kalau Pak Silo. sinambung montapipun kadang Mas cacaipun wonten sekawan kadheaken satrio kembar cacat kalih Inario lumak sono tegal Apa ngalenti lah. wujud dino lare-lare pintasih mudi kawat Oh iya iki bubahane iki. Delok bubahane. Oh iki lho. Bubahane enek amit iku. Enek panci tempat sampah ciduk. Biasane nek pari yo, Mak. Enek pari biasane tanpa parine teng mriko paling kok. Wis ini cara adat. Ning kene kok bubahan iki pemirsa. Kok terus ditebus ngono kae pun kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umbul dungo hasung ora ngene iki dirgantara